Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala aidon, wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidon hale maneh, Kanjeng Nabi ngendika maneh. Ngendika apa? Ngendika man qala, man utahe sapane wong. Qala iku cara qala bocah ya. Ndonga ya kenek, wiritan ya kenek. Ngucap ya kenek. Sopone wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Fil yaumi ing dalam sedina, subhanallah maha suci Gusti Allah wa bihamdilan muji marang Allah. Wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi saben sedina ping pira mi'ata maraten ping 100 ambalan. Lho, lek enteng ta mek ping 100 iki kaya wajib sampean praktekno. Mergo apa enteng lakonane gedhi hasile. Hasilnya apa cah? Hutta andu mongko den sepuro andu marang man. Apa khotoyau pira-pira kesalahan man. Wa ingkanat senajan ana apa khotoyau apa kesalahan-kesalahane mau. Iku mislu zabadil bahri. Sepadane untu ing segara. Untu segara paling akeh lho sak donya. Lho. Tapi sik kalah marek lho pangapura sing diparingno Gusti Allah ring sampean. Nalikane sampean gelem bendina zikir subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Kadek tahlilan iki raca-raca diwaca. Ya iki lho. Kena apa ta ben tahlilan kok maca subhanallah wa bihamdihi. Nek gelem maca ping 100 sapirake dosane wong mudi sepuro senajan dosane lir kadya banyune segara. Untuke segara saking akeh. Diwaca saya ditani wedok-wedok mangket oleh dimangane khet gak le sembayang gak le poso iki diwaca subhanallah wa bihamdihi ping 100 saben dina. Kita ini wedok-wedok ini iki nang dipraktekno pomong nok pondok sik pengangguran. Lha apa aja wong timbang nganggur turu ae. Atuk wiritan saakeh-akeh. Wa fi riwayatin dalam sijining riwayat nek cerita liya ana ngene maneh. Afdalu ma qultu ana wan nabiyun min qabli. Kanjeng Nabi ngendika afdalu ma ta'luh mulyaning apa ma wiritan ya. Donga-donga ya kenek. Kul tukang ngucap sapa ingsun
wan nabiyyu lan para nabi kabeh. Nabi-nabi mengko beli sadurunge ingsun Kanjeng Nabi lho utama-utamane wiritan sing tak waca lan diwaca para nabi kabeh sadurunge aku apa cah wiritan sing paling mulya sing tandingane gak ana gampang ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Apa wiritane yaiku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lah ngene-ngene iki cah nek maca iku karo musabno konsentrasi bayang-bayangno artine. Sampeyan wajib ngerti artine. La ilaha ora ana pangeran illallah kejaba Allah. Wahdahu hale suwijine Allah Gusti Allah siji. La syarika ora ana kang madani lahu maring Allah. Gak ana pangeran maneh. Kaya ana India ngono kok pangeran dewa apa? Dewa padha mek malaikat wong India, dudu pangeran nang Bali, rungokno Bali banget ngaji kuwi lho sampe nang Amerika. Ono bae wong Bali ae nyembah ring Gusti Allah, adapun dewa-dewa iku mek petugas sing Gusti Allah. Kaya malaikat Jibril, malaikat Mikail itu tuh pangeran. Petugasnya Gusti Allah. Nyembah malaikat Jibril aneh. Iku loh, nyembah malaikat Mikail goblok wong Bali. Tolol wong Bali ayo. Nyembah kok nyembah ya akeh Bali sekolah ngene pirang-pirang. Endi Bali ngacung. Ono pirang-pirang teko Bali sekolah hari ini. Kandhani wong nyembah Gusti Allah la ilaha illallah cek selamat donyane selamat akhirate. Percaya dewa gak apa-apa, percaya malaikat. Aku percaya malaikat Jibril. Aku percaya Bathara Krisna, lho. Percaya, tapi dudu pangeran. Iwanya alate Gusti Allah. Aja disembah kok ono ae. Datan ana penggede cah ana Jakarta kono cah sing dimulyakno mbek Jokowi saking pinter. Lah kok dadakan sik melok nyembah dewa-dewa. Ayo gak tak critakno wong idoleki sapa. Lah wis dadi penggede nang Jakarta, wis dimulyakno wong sak Indonesia. Diangkat mbek presiden dadi wong mulya. Lah kok sik nyembah brahala ono kae. Iku arene tolol ya. Gak iso nggunakno akale. Alasan wek turunan jare Mbah Buyut wis gak ana turunan-turunanan. Waruyalan den critakno ana rajulan sak temene wong lanang. Ana bocah lanang wedok ya iso lho ya. Ja'a teka sapa rajul teka marang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana wong lanang sowan Kanjeng Nabi. Ini aku tuh data tawalat anid dunia wakolat zatayati. Kanjeng Nabi tawalat ani ngedoi ani sangka ingsun adunya apa donya. Tawalat maknane mungkur. Dunia ini gak arep kula Kanjeng Nabi kere mangan pace gak ndek apa-apa. Wakolat zatu yati wakolat lan setitik. Zatu yati apa keduweane tangan kula, keduwenane kenek tangan kula. Tangan kula mboten gadah napa-napa Kanjeng Nabi. Mosok kula kok kere gak ndek apa-apa Kanjeng Nabi mboten saged mergawe gak ndek apa-apa. Kayak napa Kanjeng Nabi saged kula sugih donya brana gak ada penggawean sing lancar.
Kaya apa jawabe Kanjeng Nabi? Faqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho, awakmu kok sampe kere, gak ndek apa-apa, gak iso mergawe. Fa aina mongko iku ana ndi? Iku ana ndi anta sira? Fa aina mongko iku ana ndi anta utawi sira ya kena min sholatil malaikah. Sangka dungane para malaikat. Wa tasbihil khalaiki lan tasbih maca tasbih para menungso para makhluk-makhluk. Lho sampeyan kok gak tahu ta jare Kanjeng Nabi. Belajar atau salatul malaikah. Dungane para malaikat lan tasbih para menungso-menungso. Mosok gak tau krungu sampean. Wah, nek sampean gelem praktekno sholatul malaikah tasbih para menungso wa bihalan iku lantaran lan iku lantaran sholatul malaikah. Wa biha yurzakun bakal den paringi rezeki sapa sira kabeh. Wah, bakal sugih donya brono sampean. Nek gelem maca sholawate malaikat lan tasbih para makhluk. Kudu ngucap ingsun wa madalan iku napa wa malan iku napa wa madalan iku napa za utawi sholatul malaikah tasbih malaikah. Kanjeng Nabi sholawat malaikat niku napa Kanjeng Nabi ya Rasulullah? Urung mboten ngerti Kanjeng Nabi. Oh, sholawat malaikat tasbih para malaikat para makhluk gampang. Napa Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Rasulullah? Kul ngucap sira ngene ya. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azimi astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah. Iki arane sholawat malaikat. Yo, kaya apa? Gampang ya. Subhanallah maha suci Allah wa bihamdilan lawan muji marang Allah. Subhana rabbi maha suci sapa pangeran ingsun ya Gusti Azim kang agung. Astaghfirullah nyuwun pangapura ingsun Allah ing Gusti Allah. Wis mulai saiki wajib apal sampean. Awas gak apal tak sel. Ben diapal lagi lanang-lanang nduriku. Wajib apal. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah. Diwaca ping pira cah bendina sama maca mi'ata mar ping 100 ambalan. Gak agak ta ping 100 paling-paling mek bangsa 5 menit gak ono. Sama maca ping 100. Hasilnya apa ta nek sama gelem maca shalawat malaikat ping 100. Ma baina tulu'il fajri ila antusolliya subuh. Tapi sayang waktu niki apa wayahe? Ma ing dalam waktu baina tulu'il fajri antara metuning fajar jam 4 esuk ya sadurunge subuh, sadurunge salat subuh. Ila antusolliya sampai ento salat sira subha ing subuh. Sampai sholat subuh itu rungokno nek sampean tangi sadurunge sholat subuh iki sampean gawe wiritan Wat ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta iki ya kenek kadang kala pas dina apa diwaca sadurunge sholat subuh sause metune fajar ini jam 4 metu fajar kayak kapok toko wetan kono mencorong. Bagaimana hasilnya? Yakti mongko nekani ka ing sira ad-dunya apa donya rahimatan sohiratan rahimatan hale
manut, saghiratan tur nurut. Nah, saghara cilik dunyane teko nurut manut. Wa yakhluq lan dadekno sapa Allah Ta'ala min kulli kalimatin saben-saben sak kalimah. Dadekno malakan ing malaikat bahkan saben-saben sak kalimah iso metu dadi aura-aura teko cangkem sampean dadi malaikat. Yusabbihu kang maha sucikna sapa malakan, maha sucikna malaikat mau Allah ing Gusti Allah Ta'ala sampai kapan ja ila yaumil kiamah, sampai dina kiamat. Lah ganjarane sing duwe sapa lakaiku kedue sira sawabu ta ganjarane apa? Kullu kalimatin kok kaena sabu ganjaran endi sing penak iki? Ayat tasbih ya. Ganjaran tasbih maca subhanallah ma yusabbihullah. Sahabat ganjaran maca tasbih. Tapi sing penting sing ngarep iku mau lho. Sapane wong sing sause manjing subuh sadurunge salat subuh. Gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdi subhana rabbiyal azim astaghfirullah ping 100 dhuwit grojok sampai keberkan dhuwit sampai penak. Macane saiki cah zaman seno pondok kan pengangguran, sugih besok ndek terapi. Kowe anak kaya kene lho. Sampai subuh yang keliling mau ngubengi gunung, iya treke pirang-pirang ngemot watu, ngemot gunung. Lak penak ta. Duit-duit kena bangun masjid, bangun pondok, bangun apa. Bangun sekolah. Diwaca cah, lanang-lanang rungokno sing cilik-cilik iku. Nek sadurunge salat subuh diwaca ping 100. Subhanallah wa bihamdihi subhana rabbiyal azim astaghfirullah ping 100. Apa ya dibayang-bayang artine cah sing penting pas kata-kata astaghfirullah Gusti sama sepuro pira-pira dosa kula. Enteng lakonane cah gedhe gunane gak karuan akeh. Aja nganti gak dipraktekno. Iki to rekod sampeyan lho ngene iki. Ditonton dhewe ndek sing cocok engko sampean waca. To rekod iku siji desa siji cara. Bocah lanang mbek wedok gak padha, kadang wedok kidul mbek lor gak padha. Cocoke apa? Wes kejaba nek donyane sugih, nek akhirate sugih maneh. Oleh apa? Oleh dongane malaikat. Ibaratnya fit dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. No, dunia sukses, no akhirati sukses. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh ya. Ahabbul kalam ilallah arbaun. Utawi luwih den seneng-senengine kalam diseneng-senengene kalam itu wis cara Jawa kalimat ya kena donga ya kena kalimat yang paling disenengi Gusti Allah ilallah marang Allah iku arbaun papat. Nek sampean gelem maca iki bakal disenengi Gusti Allah. Pepatang kata-kata iki lah yang paling disenengi Gusti Allah sampai ndadekno sampean dadi kekasih Gusti Allah. Lah disenengi Gusti Allah mergo apa lho? Mergo sampean maca kata-kata iki mau sucikno ring Gusti Allah. Apa patang kalimat? Siji subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Papat ta subhanallah siji alhamdulillah loro
wala ilaha illallah telu, wallahu akbar papat. Ndek ya wis apal kapalan lho gampangane. Iki sing paling disenengi Gusti Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iso wis apal maneh diwaca cahya kica. Supaya sampeyan jadi disenengi Gusti Allah, dadi waline Gusti Allah. Layadru orang bahayani orang apa-apa serta ing sira bi ayyim kelan dindine arba. Badak tangawiti sira dikawiti tekan ndi sak karepe. La ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah kena diwolak-walik kena. Enak mosok ngono gak iso. Wis apal maneh. Nek sampeyan dadi wong sing apik kelakuane mbek ilang nakal iki diwaca. Gak mungkin Gusti seneng ning sampeyan gak dadi wong apik kelakuane. Supaya apik kelakuane aja lali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar diwaca. Lah ini ambek kadang kakek wong Jawa digawe nok tahlilan. Tahlilan kumpulan donga-donga niki lho rungokno ta wong peciran. Iki lho dalile sing diwaca nok tahlilan. Iki dawuhe Kanjeng Nabi iki. Aja sampe gak percaya wong peciran wis sampean iki. Kok gelem maca kaya weru ana ae. Ya kaya apa? Terus wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah kalimatani khafifatani faqilatani alal mizan habibatani ila rahman. Apa no hadis liya kalimatani khafifatani alal lisan ya kena. Kalimatani utai kalimah loro. Ono mek kalimah loro. Khafifatani enteng karone nek iso tambahi ngisor ya alal lisan ing atase cangkem. Khafifatani alal lisan ing atase cangkem. Kalimah loro ku nek diwaca cangkem entenge setengah mati. Tapi sakilatane abot karone. Alal mizan ing atase timbangane amali. Wah ditimbang ganjarane gak kelet gotong gak kelar gotong malaikat saking abote. Tapi sing penting iso ndadekno habibatani dan senengi karone ila rahman maring Gusti Allah kang Maha Pengasih. Tapi disenengi Gusti Allah. Nek sanojo sandadene sampeyan disenengi Gusti Allah mek kalimah loro. Dani wedok-wedok kalimah loro iku apa lho bendina tak waca ya. Siji subhanallah wa bihamdihi, loro subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Lho ngene kok nang brondo ngelok-ngelokno tahlilan. Iki lho dalile sitok-sitok rungokno brondo kupingmu jembengen ngono. Ono ae. Cek krungu cek ngelok-ngelokno tahlilan. Iki ya tahlilan ngene iki lho sing diwaca. Rungokno. Di antara tahlilan kalimah loro. Nek diwaca cangkem gampange setengah mati tapi dadekno sampean disenengi Gusti Allah. Dadekno besok timbangan kelakuan apik sono abote setengah mati. Apa sing diwaca pentahlilan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wis karek maca iki dalil-dalile cah nok kitab Ihya jlentreh kabeh keterangane ngene iki. Jika tadi kere-keran kaya Arab. Iya ngono. Bacok-bacokan pada Irak be Iran memalukan. Habis dijane cah, pokok sampean kudu apal kabeh ngono mau diwaca, diwolak-walik saartine kiwiritan pombong sampean sik mondok, besokne rapi gak sempat cah.
Ndanak limo gak sempat, saiki sempat untuk ngumpul ganjaran saake-ake. Wiritan sing paling mulya-mulya wis tutup, saiki ganti fadilatud doa. Utawi iki uga utamane njaluk marang Allah sampean ditodong Gusti Allah. Sing paling tak gelengganan Allah ben ping 26 lho ya Allah kepare kathah santri kula. Lho kakean santri sampai bingung gak karuan. Nek ndi prei kene gak ono arek prei. Termasuk corona Allah ben ping 26 sampean ndonga ya Allah kok santri-santri gak kena penyakit corona. Kelengganan niku cah. Sama lanang-lanang iku biasa ndonga yo. Dalile ndi cah? Qala Allah taala ngendika sapa Allah taala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala lan ngendika sapa rabbukum pangeran sira kabeh Gusti Allah sing ngendika menungso ud'u jalu sira kabeh ni ing ingsun Allah. Astajib mongko bakal nyembadani sapa ingsun, nyembadani nuruti ngemahi aku marang sira kabeh. Gusti Allah sing ngendika lho. Menungso njaluk orang aku tak kei. Gusti Allah gak bakal nulayani janji. Yo ngene iki lho sing dalil ana wong kere goblok, gak gelem ndonga. Ayo sapa bapakne kere, kok ndonga. Gusti Allah nantang ud'uni astajib lakum. Menungso njaluk orang aku tak kei. Terus ana ayat liya ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah wa khuf. Ud'u njaluk sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh cah seneng njaluk ring Gusti Allah. Cara Jawa gak apa. Tandaruan halen DP wong ngrempo jare saiki. Ning jale aja musan koyo pengkerak ngrempo ring Gusti. Kula nyuwun nang payo lagi, gampang ya. Gusti kula nyuwun nang payo rabi. Tandaruan. Wa khufya lan nyamar. Aja banget ya. Alon-alon sing samar ae, aja bengok aja. Coba nek pujian sadurunge salat panjenengan niku cek wong cek krungu cek nang tekore masjid, tapi sadurunge salat pujian dhisik. Pujian paling mulya astagfirullah rabbal baraya sabitu. Mbek ngenteni imame teko. Njuk sepuro ning Gusti Allah. Terus dawuh wa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani fa idza sa'alaka ibadi nalikane takon marang sira Muhammad, takon marang sira sapa ibadi pira-pira kawulaku parek Gusti Allah ku parek. Wadah gelombang TV, gelombang radio di mana-mana ada park. Sampai Amerika diputer ini, diganti bahasa Inggris. Nah, kan kayak park. Puji pun nyembadani sapa ingsun. Nyembadani sapa ingsun dakwatada ing penjaluke wong kang njaluk. Ing penjaluke wong kang njaluk, sapa sing njaluk tak kei. Gusti Allah sing ngendika Quran iki. Menungso nek kon njaluk ring aku parek jare Gusti Allah. Aku bahkan nyembadani marang wong sing gelem njaluk marang aku. Kurang apa ya Quran iki. Gusti Allah gak bakal nulayani janji, tapi nek sampean gagal, goblok gak gelem njaluk pun krungu. Gusti Allah nantang uji budak watata. Aku bakal nyembadani wong sing gelem njaluk marang aku. Njaluk apa saiki? Njaluk sugih dhuwit. Nek swarga gak usah tak ulangi. Ganjaran gak usah tak ulangi, tapi sementara ana njaluk sugih dhuwit, besok cek dadi wong sing sugih donya brana. Nah, termasuk dongakno pakne cek gampang sandang pangane. Bahasane cowok Jawa mau.
ila ta analikane njaluk sapa ini ing ingsun nalikane wong gelem njaluk marang aku fal yastajibu li wal yu'minu bi kanjeng Nabi sing ngendika fal yastajibu mongko padha nyembat atau padha apa manuta sira kabeh napa ya li marang ingsun kanjeng Nabi manuta ring aku cah sing seneng njaluk wal yu'minu bi percaya sira kabeh bi ing ingsun kanjeng Nabi dudu ingsun Gusti Allah percayalah marang aku jare kanjeng Nabi ku utusane Gusti Allah nek tak kongkon mbok ya turutono kanjeng Nabi sing ngendi ngongkon apa ngongkon ndonga iku kena uga ni rujuk ring gone kanjeng Gusti Allah li ring Gusti Allah bi ring Gusti Allah kena diwolak-walik kena iki bagi omong-omongan antara kanjeng Nabi yang para sahabat. Nabi ndelok kene sampean sing akan ndonga njaluk dhuwit lihat macem-macem cara sing diulangno ben esuk no radio persadane. Wa fi riwayat ing dalam sijining riwayat kanjeng Nabi ngendika ad-du'a mukhul ibadah. Iku sarine ibadah. Nah kabeh iki butuh sarine ya. Sing enak iku kandungane ibadah. Sapa Allah ayus ala yen to den jaluki sapa Allah. Gusti Allah ku seneng nek dijaluki. Sampean gak keduga nek dijaluki ya. Oleh jajan kok kabeh njaluk sak ngurusin. Tapi nek Gusti Allah seneng banget nek sampean njaluk apa terserah. Njaluk apa. Wa afdhalul ibadah utai utama-utamane ibadah sing paling mulya iku apa ya? Intidharul faraji. Yaiku ngenti-ngenti al-faraj makna murad ya. Intidharul faraji ngenti-ngenti peparinge Gusti Allah. Farad kebungahan. Ngenti-ngenti peparinge Gusti kapan ya aku dikai, kapan ya aku dikai. Saiki ngenti-ngenti diparingi ilmu. Farad makna kebungahan ya iso. Api-api ibadah ya ngenti-ngenti peparinge Gusti Allah. Kenapa ngenti-ngenti mergo ndonga? Gak mungkin sampean ngenti-ngenti nek gak ndonga, gak mungkin sampean panen nek gak nandur. Iki maksudnya ndonga. Wa ayatarasat li du'ai al-awqat asyarifah. Wa ayatarasat lan yen to nunggu-nunggu sapa wong. Nunggu-nunggu sapa li du'ai kanggo dongane wong. Nunggu-nunggu apa cak al-awqat yang pira-pira waktu asyarifah kang mulya. Ana waktu mulya cak sampean tunggu-tunggu kanggo ndonga. Wah, luar biasa. Ana sing njaluk sepisan padha njaluk ping jutaan. Waktu paling mandi kanggo ndonga kapan? Sek suwe cak. Kaya umi Arafah kaya dina Arafah. Minas sanat saben-saben setahun. Dina Arafah tanggal 9 ulan besar. Saanane wong haji kumpul no Arafah. Lho. Lah pas tanggal 9 ulan besar cahyo wis ngadakno organisasi ndonga. Mulai mari duhur sampai maghrib. Waktune iku. Wis ndonga apa mbah sak karepe pondok dikene organisasi ndonga wis ana pondok iku tiap tanggal 9 ulan besar. Mulai ba'da dhuwur sampai maghrib. Mergo apa? Medune biyen iki lho. Ketemune Nabi Adam kali Bu Hawa iku pas tanggal 9 ulan besar. Nabi Adam kali Bu Hawa didono ring alam donya, dauncalo karo mbek malaikat Nabi Adam medun no India.
Lah Ibu Hawa didono Arafah. Nabi Adam keliling dunya ta sampai pirang tahun gak nemokno. Dan yang susah sak donya wong sitok Nabi Adam ndoleki bojone gak metokno sampai tahunan. Nok paling adem no India Nabi Adam. Ibu Hawa paling panas ya tahu umroh. Gak ono wiwitan apa-apa no Arafah. Ibu Hawa mumet no Arafah. Lho sampai tahunan kayak ketepel Nabi Adam. Itu termasuk inti dari farad nang Yaumul Arafah. Lah dinane saiki gawe sampean nek dina Arafah ngadakno macam-macam wiritan-wiritan. Saben setahun sepisan tanggal 9 ulan besar. Ramadan minal asyur. Lan ulan Ramadan minal asyur sangka ulanan. Ulan sing paling mulya ulan Ramadan. Tapi ge tarawih, ge ngaji kaya nek kene. Oh, sabene khatam sampai malam riyaya. Ngono tepak. Soal ibadah paling mulya kanggo bocah pondok ngaji. Nek ulan Ramadan ngaji mulai subuh sampai jam 3 pengine iso hebat. Iku lho Ramadan minal asyur. Kono ulah Ramadan ono sing diarani tapi gak roh tanggal piro ya. Yaiku pas ono Ramadan dina sing paling mulya niku. Tapi saulan wae lah wis. Ora usah ngenten-ngenteni sing paling mulya. Nek ulah Ramadan yo ngaji kabeh. Sayang pemerintah iki apa? Sekolah gak diparahekno, tapi nek kene dirubah macam-macam. Yang penting ngajine di nomor 1 kan tiap ulan Ramadan. Wa yaumul jum'ah utai dina Jum'ah minal usbu sangka mingguan. Saben sak minggu sing paling mulya yaiku dina Jum'ah. Ngene iki jane dina Jum'ah ngaji nok kene pendak dina Jum'ah. Tiap sak minggu sing paling mulya dina Jum'ah. Lah sapa bejo kaya sampean dina Jum'ah ngaji nok kene. Tinggalane Sunan Derajat biyen kurang ngaji nok kene. Mbah Mae Madu ngaji nok kene. Wali Songo sing sak lengkap tinggalane karek Sunan Derajat. Sing ana pondoke, ana langgare, ana masjide, ana sak piturute. Bahkan sampai gunungnya ndur kono tak toto nggone Sunan Derajat biyen topo paling lengkap Sunan Derajat. Nah biyen ngulang ngaji nok kene iki ya lak bejo sampean ngulang ngaji kula gampangane. Waktu sahur min saati lair sanga mangsane dalu. Nek dalu cahya jam 3 bengi nang tangi wiritan maca Quran niku waktu sahur, waktu paling mulya. Gusti Allah ngendika saben-saben bengi aku medun ring bumi. Aku ndoleki sapa ya sing gelem njaluk tak kei. Sapa ya sing gelem njaluk tak kei. Gusti Allah ngendika lho. Sayang sampean turu sampai pagi gak tangi-tangi. Saben jam 3 bengi jam 2 bengi wis dalil-dalile kama qala kaya barang kang ngendika sapa Allah taala wa bil asharihum yastaghfirun. Wa bil ashari dalam waktu sahur jam 3 bengi lho hum utawi ail mukminun wong-wong mukmin kabeh yo iku yastaghfir njaluk sepuro sapa mukminun. Wong-wong mukmin iku cah wali-waline Gusti Allah iku cah ben waktu sahur padha gelem njaluk sepuro. Dadi waline Gusti Allah tangi cah. Jam 3 bengi njuk sepuro ring Gusti Allah. Pakai apa? Pakai ngarep mau donga-dongane wis diulangno. Kala
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzilullah, kurang lam ya, yanzilullah kullalailatin ila sama'id dunya. Yanzilu medun, temurun ya medun sapa Allah Gusti Allah. Gusti Allah medun kullalailatin saben-saben dalu. Ila sama dunya maring langit donya. Sindiran lagi Gusti ada di mana-mana kok. Saben-saben dalu Gusti Allah medun ring langit donya. Khinaya peko nalikane kari ya. Kari apa sulusane seperteloning dalu al akhir kang akhir. Ya kok tetep gak patek penak. Nalikane sepertelone dalu sing kari sedalu 12 jam dibagi telu jam piro ya? Sekitar jam telu papat. Nalikane sepertelone dalu sing kari jam telu bengi al akhire kang kari. Saben-saben jam telu bengi Gusti Allah medun ring bumi. Faqul mongko ngendika sapa Allah azza wa jalla. Gusti Allah ngendika, "Mayyad'uni fa astajibu lahu wa may yas'aluni fa u'tihi." Man utai sapane wong kuwi nduk gelem ndonga mani ing ingsun sapa ya sing gelem njaluk fa astajib mongko nyembadani ingsun fa astajibu mongko nyembadani ingsun lahu maring man tak kei sapa ya sing gelem njaluk tak kei saben jam 3 bengi turu sampean mari gak komat. Mayas aluni fa'utihi manutai sapane wayas alikun jaluk mandi ingsun. Sapa ya sing gelem jaluk marang aku. Fa'uti moko paring sapa ingsun di ing man. Tak kei. Sapa ya sing gelem jaluk tak kei. Gusti Allah sing ngendika saben jam 3 bengi. Tapi sampean turu gak gelem njaluk apa sak karepe cara Jawa gak apa-apa timbang cara Arab gak ngerti maknane itulah gampangane wa manutai sapane yastaghfir ku njaluk sepuro mani ing ingsun Allah sapa wong sing gelem njaluk sepuro ring aku astaghfir fa'aghfir moko nyepuro ingsun lahu mareman tak sepuro sapa ya sing gelem njaluk sepuro ring aku tak sepuro iku saben jam 3 bengi wis diteni kabeh aja nganti gak dipraktekno wa ayang tanima lidu'ai al ahwal asyarifah wa ayang tanima ya nomor kulih sapa man liduai maring donga-dongane man dongane wong al ahwal asyarifah ing peparing manung ngono bae gak ngrepoti asyarifah kang mulya wis supaya wong nalikane gelem donga jam 3 bengi waduh peparinge Gusti Allah sing mulya-mulya bakal diparingno marang wong mau apa termasuk sugih dhuwit ayo wong sing kere-kere tangi jam 3 njaluk ring Gusti Allah gak iso cara Jawa ya Allah muga-muga paring yatra nyaur utang kula ya Allah muga paring laris dagangan kula ngono kok bingung Gusti Allah nantang sampean ni astajib lah menungso njaluk orang aku tak kayak kenapa njaluk gak gelem enak turu ya silakan turu sampai pagi gak apa-apa
Qala Abu Hurairah radhiyallahu an, Abu Hurairah ngendika, inna abwaba sama tuftahu inda zahfis sufuf fi sabilillah. Inna abwaba sama sak temper langiting lawang-lawange langit. Lawange langit maksudnya sindiran aja. Ono langit ono lawange, maksudnya donga sing paling mandi. Lho, kaya lawange langit dibuka silakan njaluk. Iku tuftahu dan buka apa abwabu sama. Donga dibuka, donga paling mandi sampai kaya langit dibuka lawange. Tiap jam pira? Indah zahfi sufuh, nalikane desekane barisan-barisan fi sabil kanggo mbelani agamane Allah. Biyen perang ya saiki seje. Ya sampai niki desek-desekan kaya ngene iki. Iki zahfi sufuh. Lanang-lanang lho desek-desekan belajar agama kaya sampean sampe pepet-pepetan. Iki maksudnya zahfi sufuh. Biyen barisan-barisan perang. Lah saiki barisan-barisan ngaji, desek-desekan kaya sampean ngene iki. Iki apik sampe lawang langit dibuka. Sak penjaluke diparingi wa inda nuzulil ghais nalikane temurun udan. Kita ini nek ana udan padha ana bledek tawar sama ndonga. Donga paling mandi maca Fatihah ben waladolin donga ya Allah muga-muga paringi jodoh sing sae kangge kula lho. Ditani ya nek ana udan bledek tawar. Pas udan deres kowe nawadhep kula ndonga. Njaluk apa? Njaluk pinter, njaluk apa? Mubengi udan deres ya. Aku ngaji nek kidul kono gak udan blas, datane kan udan deres. Slamete aku ngaji nek kidul karena binangun gak udan. Kok udan buyar ta? Wong gak ana payone wong sak pirang-pirang. Lho. Aku kan bolak-balik winginane ya ngono. Mulai ketek kok ngerti ya nah, tak bisa iki. Awas kate udan tak totok kono. Gak udan, kiwa tengene udan kabeh nang nggonku ngaji winginane ya gak udan. Mubengi ya ngono. Ngarang binangun. Tatakan pengurus pondok. Sing apa? Rabi sing lagi ono wae. Kok ketepaan gak udan, padahal kiwa tengah udan deres termasuk ono kene. Yang ini kita termasuk dungane iki mau. Wa inda nuzulil ghais. Wa inda iqamatil maktuban nalikane den lakoni sembayang fardu nalikane pas sembayang fardu dilakoni sama ndonga apa isine sembayang ku ndonga lho ja rabbi firli warhamni Allah mahdini fi mata sapi turute ya muqalbi sabit kalbi ndonga kabeh. Ndonga sing diwaca nalikane salat iku ndonga sing paling mandi, ndonga apa sak karepe. Ditambahi boleh tapi kudu cara Arab lho. Bahkan nek nambahi ku nek iso nek sause oparane rukuk, mari rukuk ngadeg sami Allahu liman hamidah ya Allah muga-muga diparingi cara Arab jangan cara Jawa. Iku paling mandi. Sause rukuk ngadeg buta apa-apa sampean tata bahasa Arab sampean waca. Sami Allahu liman hamidah. Ya Allah, muga-muga Allahumma apa. Itulah gampangane. Utawa sadurunge salam. Ndonga apa? Nek sepas terakhir baru tutup baru ya muqallibal qulub. Iku kudu terakhir. Sabit qalbi alaki. Sadurunge ndonga njaluk apa? Bahkan akeh susunan nok Sayyidina Umar ndongane njuk dhuwit, njuk pangkat, njuk apa. Pas diwaca nalikane tahiyat akhir. Lah penak tah mosok ngono kok gak iso. Ditani kabeh iku. Faqtanimu ad-du'a fiya. Monggo ngalapa keuntungan sira kabeh ngono wae gak padha ya. Ngalapa keuntungan sira kabeh ad-du'a ing ndonga fiya ing dalem kabeh pirang-pirangmu tahu bisa lagi gak ana rujuke ta iya
wayatnya diduai al-ahwal syarifah kalau rujuk ya al-awqat ya fiha fi aifil awqat pira-pira waktu awqatun waktu mufrad awqat jamak fiha aifil awqat waktu ngarep iku maca wayahe udan temurun wayahe nglakoni salat wayahe jejer kaya ngene belajar agama barisan perang wis aja leren-leren ndonga apa sak karepe. Waqala Mujahid ngendika Mujahid pujangga paling top Mujahid ngendika inna sholata sak temene salat inna sholata sak temene salat ndika ilang iki apa inna sholat ju'ilat den dadekno apa salat den dadekno apa salat fi khairi saati dan bagus-bagus sing pira-pira mangsa salat iku didadekno Gusti Allah no waktu sing mulya salat ya dhuwur asar maghrib isya sebab iku Waalaikum moko netepono sira kabeh bidoa ing ndonga. Aja lali lho Cah. Nek salat ku ndonga apa ditata nek iso basa Arab. Cek aja cara Jawa batal sembahyang sampean. Nek gak ngono mari salam sadurunge ngadeg iku sik termasuk salat. Khalfas sholawat tepak sak mburine pira-pira nglakoni salat. Sabet pari salat aja ngadeg lungguh dhisik ndonga apa sak karep sampean kon ndonga mari salat sadurunge ngadeg ku mandine setengah mati aja kaya nek wene masjid nek brondong pinggir kulon kono lore dalan aku roh mataku dhewe jare kono gak ngerti nek ana aku melok jamaah ana kono jamaah maghrib mari salam warahmatullah langsung ngadeg imame mumet nono wiritan diceblek-ceblek ini ayo kare gak aku roh lho gak jare wong lapo ta wong wiritan kok sampean ceblek-ceblek iku ayo masjid lore dalan kecamatan Brondong ono bae wong wiritan kok oleh lho kaya apa dadakan bar ngeroh aku balik kapan kapokmu kono kenal aku berarti mari sholat iku aja ngadeg dhisik ya wiritan aja ngadeg langsung diceblek wong wiritan gak oleh alasane apa iki wong Brondong kebuangeten ini tapi kecamatan Brondong desane Gandhi jam Brondong iki ayo masjid lore dalan wong wiritan kok dijawili aku gak wani ngomong kan gak roh mataku dhewe begitulah jarine wes mari sholat aja ngadeg dhisik ya ndonga njaluk apa sak karepe ndonga paling mandi astagfirullahalazim sak piturute iku ta wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika ad-du'a bainal adzan wal iqamah la turaddu Ad-du'a utawi njaluk ring Gusti Allah ya ndonga bainal adzan antarane adzan wal iqamat lan qomat iku la turaddu ora bakal den tolak apa ndonga wajib apal sampean kanyana pengendika lho wong nek gelem njaluk ring Gusti Allah antarane adzan lan qomat tok cer cos pleng apa maneh sitok gas gak ono ya mesti ketompo. Nah itu gak ana adzan oleh komat tok, ya sadurunge komat. Lanang-lanang adzan. Lho, kaya apa? Nek mari adzan sadurunge komat njaluk cahya khususnya njaluk pinter ngaji. Soale la turaddu mesti ditampa, gak bakal ditolak Gusti Allah. Lho ngene-ngene iki lho Cah, sing kudu dititeni. Ngene iki donga-donga mandi waktune hanya terbatas.
Ditani wong sing gelem njaluk ring Gusti Allah antara adzan lan qomat mesti ketompo cospleng. Kanjeng Nabi sing ngendika sapa gak percaya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan halimane. Kanjeng Nabi ngendika maneh ja. As-shaimu la turaddu da'watuhu. As-shaimu ta wong kang poso sunat iki. Iku la turaddu ora bakal den tolak apa dakwatu dungane shaim, dungane wong kang poso. Wong sing poso nek gelem ndonga mesti ketampa. Sebab iku eling-eling nek iso Senin Kamis poso. Utusan butuh apa-apa kepengen kasil sak nalika ya poso. Nek mari apa gampangane lho. Mari salat gelem ndonga, ya Allah muga-muga. Kene biyen tau ja poso sampai 7 dina. Tahu poso 40 dina njaluk ilmu. 40 dina tak pasane. Dungane tak ulangno sampean iki. Dungane njaluk ngelmu, 40 dina tak pasane. Lha kaya waktu poso aku poso gak mangan apa nyawa, gak mangan iwak, gak mangan apa, cah kok pembunuhan, gak mangan pitik. Posone ninggalo nyawa 40 dina tak praktekno jamane tahun pira ya sekitar tahun 71-an. Dungane tak ulangno sampean niku. Lho saiki nyatane iso ngaji, iso apa sak piturute. 40 dina tak pasani, gak mangan iwak. Kena apa gak mangan iwak sakno cah iwak kok dipateni. Gak mangan iwak pitik, mateni pitik. Mane mateni wedhus. Sama negara wongso ta, mangan wedhus padha mateni wedhus. Kebangetan menungso. Itulah gampangane. Diteni as-shaimu la turaddu da'watu. Wong poso mesti ketampa penjaluke. Poso sunat. Wabil hakikati sejatining perkara. Inna syarafal awqat saten mulyane pira-pira waktu sing paling mulya kanggo sampeyan nek ndonga. Jam pira iku yarji bali apa syarafil awqat. Ila syarafil halati maring mulyane pira-pira tingkahe menungso ya. Tingkahe menungso kenek halati tingkah pola. Dadi sakjane cah siji desa siji cara. Waktu paling mulya kanggo ndonga jam pira siji menungso siji gak padha. Nek sampeyan aja jam 3 bengi ngantuk gak ngaji sampai sekolah sampai sore. Turu cah jam 3. Ndongane lho ya mulai subuh sampai jam 12 bengi. Siji karo pengangguran jam 3 bengi tangu sampean jam 3 bengi. Tur apa melek sida gak sekolah, aja nek wis jam 2 bengi nang turu. Engko nek jam 4 nang tangi. Iku kanggo sampean kabeh mergo sampean belajar. Gak padha lho ngene iki mau. Lho. Dadi ditani sakjane waktu paling mulya iku siji desa siji cara. Nek cah pondok gak padha mek cah omah. Nek gak peno omah jam 3 bengi pondok aja. Jam 3 bengi wae turu sampean. Ndongane esuk-esuk. Iki waktu sahar krana waktu sahur iku waktu sofail qalbi, waktu beningi ati. Iki sebabe kenapa ta jare waktu paling mulai waktu sahur jam 3 bengi mergo waktu ati tenang. Atine tenang nek sampeyan ya gak bingung sesuk sekolah. Dadi waktu paling mulya waktu tenang sampe nek ndonga gak bingung karepe dhewe. Gak penak ta mosok ngono kok gak iso. Fafarohi lan kosonge kalbu, kosonge ati
minal musyawwisat saka gangguan-gangguan. Iku kanggo ndonga, ya apa wae sampean atine tenang, gak akeh gangguane. Wa yaumu arafata, besok dina Arafah tanggal 9 wulan besar, waktu mulya kangge ndonga. Wa yaumul Jumat, dina Jumat ya iki paling mulya, ngaji padha karo ndonga. Waktu paling mulya kanggo ngaji dina Jumat. Sampeyan ngaji kabeh kok dipaksa keamanan. Meneng kabeh sakmene akeh wedi keamanan. Mulya-mulyane ngaji dina Jumat. Waktu ijtima'il imam, waktune kumpule pira-pira imam ya konsentrasi wae imam ya makna murate. Waktune musatno konsentrasi apa ya ngene iki, niat ngaji tok. Gak mikir anake, bojone, gak mikir ngaji. Iki ana ijtima'il himam. Musatno konsentrasi. Pas mikir kepengen pinter, lah iku waktu mulya kanggo ngaji. Wata'awunil qulub. Wata'awunil qulub lan sakjane maknane padha ya. Makna asli ya. Lan tulung tinulungane aulun itu. Al-qulub pira-pira ati, pira-pira akal ati. Tulung tinulungane pira-pira ati. Iki makna asli ya. Maksudnya apa? Padha wae musatno konsentrasi. Iku waktu paling apik kanggo ndonga, mantep iso musatno konsentrasi. Lho, iku waktu paling mandi kanggo ndonga. Wahalatu sujudan, keadaan sujud nalikane sujud iku ya nek butuh apa-apa ring Gusti Allah sampean sebutno, ya Allah muga-muga ta cara Arab. Waktu sujud, waktu paling mulya kanggo ndonga. Dadi kena lho sujud gak tangi-tangi sampai setengah jam gak apa-apa, sembahyang sunat, sembahyang hajat, sujud kok sampai setengah jam gak tangi-tangi, ngantuk turu dan bukan ndonga. Ya Allah muga-muga, ya Allah muga-muga. Waktu sujud paling mandi waktu kanggo njaluk ring Gusti Allah. Aidon kalimane. Wa halatu sujud aidon iku ajik daru luwih cocok bil ijabah kelawan den sembadani. Waktu paling cocok untuk disembadani kapan cah? Waktu sujud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi ngendika, aqrabu ma yakunul abdu mir rabbi wa huwa sajidun. Utahe luwih parek-pareke mangsa, parek-pareke waktu ya kenek yakunu kang ana al abdu sapa menungso mir rabbi marang pangerane abdu, parek-pareke waktu sampean parek karo Gusti Allah. Ya apa cah? Ayo parek-pareke mangsa sampean paling parek mbek Gusti Allah apa? Iku wa utawi abdu sajidun iku sujud. Pas sampean sujud iku parek-pareke sampean karo Gusti Allah gelombange sambung ini pas sujud. Sebab iku faaksiru mongko ngakeh-ngakehno sira kabeh adua ndonga fiye dalam sujud. Waktu sujud aja leren-leren ndonga, tapi nek gak ngimami aja ya. Ngimami sujud sampai seperempat jam jerungkakno ya kapok. Nek sembahyang ijen monggo, khususnya sembahyang sunat. Waktu sujud sing suwi ndonga, ya Allah muga-muga, ya Allah muga-muga sak karepe dengan bahasa Arab. Dadi faaksiru mongko ngakeh-ngakehno sira kabeh
Adua ndonga fi dalam sujud. Nek sujud sing akeh ndonga aja leren-leren. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon halimane ini sak temene ingsun iku nah itu nyegah sapa ingsun Kanjeng Nabi ngendika aku ngelarang sampean kabeh an akro ing yen maca sapa ingsun. Nah itu maknane ngedoyo kena Al-Qur'ane maca Qur'an rokian hale keadaan rukuk au sajidan utawa sujud. Isone gawe nuh itu ya kena lho. Aku dilarang Gusti Allah maca Qur'an nalikane rukuk lan sujud. Kanjeng ngendika aku ngarang sampean kabeh maca Qur'an nalikane rukuk lan sujud. Iso diulak-alik. Aku ngandani sampean nek pas sampean rukuk sama sujud aja maca Qur'an. Fatihah termasuk Qur'an. Ya dungane rukuk, dungane sujud. Wa amar rukuk ana potahe rukuk fa'azimu fihi mongko ngegungno sira kabeh fa'azimu mongko ngegungno sira kabeh fi marang rukuk fi dalam rukuk arep ing pangeran. Nek waktu rukuk ayo ngegungno ring pangeran subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana rabbiyal ali wa bihamdi. Wa amma sujud antam nalikane sujud nek pas sampean sujud fajtahidu fihi itu mongko nemen-nemenono sira kabeh mongko musatno konsentrasi dalam sujud. Wah nek waktu sujud wis aja eling apa-apa kecuali nemen-nemenono ndonga ring Gusti Allah. Fa innahu qaminun ayustajaba lakum. Fa innahu sak temene kelakuan ngono ya. Qaminun niku patut pas cocok ayus saja apa yang dan sembadani sapa lakum sira kabeh wis cocok nek sama gelem njaluk nalikane sujud mesti ditampa disembadani njaluk apa silakan ditata dhewe engko nek sampe sono alon-alon nek sembahyang ijen kuwi sembahyang tobat sembahyang hajat sujude ditata njaluk ring Gusti Allah apa sakarepe. Fa innahu qaminun ayu tajam. Kok jam 8:30 kurang setengah jam ya. Wis suwe. Wis goyang-goyang, salah karek goyang-goyang. Sakjane durung leren ya. Gara-gara sampean goyang-goyang malah leren. Wabillahi taufik wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.